Absen isuk Pak Wo, absen isuk mumpung iki adem. Engko nek wis panas ki kelabakan. Awan iki panas, gombolanan iki gen gong lewang-lewung kaya kana. Kaya kena nggo sudung kemin iki gombolanan iki. Mumpung iki isuk wo absen. Bres ngono kuwi men padhang kuwi tandur gedhang Pak Wo, mlayan timbang gombolan notok kaya kana Kak. Tanduri gedhang cebluk kuwi tinggal lunga ngono tiliki-tiliki wis woh no mlayan kena nggo ngurup-ngurup mbako Pak Wo. Lah priye ora mlayanan ki pan kepriye kadang nek ini pan ngemut-ngemut mbako ngono kadang wudu Kak. Nek dong lagi musim rendeng ngono kuwi ya kuwi mbebeti gombolan Pak Wo mlayan men padang li jebloki wit gedhang ngono apa karo begal-begal pohong kena nggo emplik-emplik ngono nek rendengan ngono kuwi Pak Wo. Wis pokoke absen kowe sing isuk gage bres-bres mung gen adem nek panas ki lah wis ora betah awan iki kelabuakan temenan.